Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing sedanten, kepriye kabare saiki? Alhamdulillah nggih, sehat sedaya. Nggih. Nah, minggu dek wingi kanca-kanca wis sinau babagan swara miring lan swara jejeg. Lah, ing minggu sakniki kanca-kanca bakal sinau ulangan loro, yaiku pengalaman kang nemsemake. Nah, iki cah. Pengalaman iku apa toh? Nah, pengalaman ya iku kedadean-kedadean sing tau dialami kabeh wong. Yaiku pengalaman ana loro. Sing pertama, yaiku pengalaman sing berkesan. Sing nomor loro yaiku pengalaman sing ora berkesan. Sing dicah sampean sing berkesan, kejadian sing berkesan utawa pengalaman sing berkesan utawa ora berkesan sing dia yo. Nah, pasti kanca-kanca tau ngalami loro iki. Saiki tulodohe pengalaman sing berkesan cah. Sing pertama yaiku nguwahi panganan sapi. Iki gambare cah. Lah, iku ana kanca-kanca sing mangani sapi, biasanya dilakoni ning omahe mbahe utawa ning desa-desa. Ingkang nomor loro yaiku sepedaan karo koncone cah. Nah, iku gambare cah. Sepedaan biasane dilakoni ing dina Minggu utawa Sabtu cah. Sapa sing wis tau sepedaan karo kanca-kancane angkat tangan. Nah, iku cah. Iku jenenge sing berkesan cah. Lah yo inget ya cah, ning dalan kudu hati-hati lan aja guyon cah. Ben gak cilaka. Ingkang nomor 3 nggih menika dolanan ing pesisir utawa dolan ing pantai. Sapa sing tahu dolan ing pantai? Nah, ya cah iku jenenge pengalaman utawa kejadian sing berkesan cah apa maneh ambek keluargae cah. Nah, iku bar niku ana pengalaman sing ora berkesan. Contohnya apa cah? Yang pertama, tiba saka sepeda. Lah iku mau oleh-olehe sing gak hati-hati, sing ora hati-hati yaiku tiba saka sepeda. Iku kejadian sing ora berkesan cah. Ingkang nomor loro yaiku ora dadi juara kelas. Lah iki ora kabeh cah. Dadi juara kelas. Jadi kepengin juara kelas ya kudu belajar cah. Sing pateng, rajin, ya toh istiqomah ben dadi juara kelas. Lan nomor telu yaiku didukani marang wong tua utawa dimarahi sama orang tua. Sapa ning kene sing tau didudukani utawa dimarahi ambek wong tua. Nah, iku jenenge kedadian sing ora berkesan. Lah iki cah gambare iku ono tiba saka sepeda yaiku hati-hati cah, aja banter-banter ben ora dadi pesan sing ora enak ngono kuwi. Ingkang nomor loro yaiku telu iki didukane marang wong tua iku contone cah gambare. Kudu nurut ning wong tua cah, nurut lan rajin sekolah iku tambah seneng wong tua cah lan sak piturute. Mau iku cah ana judule pengalaman kang nemsemake. Apa to pengalaman sing kang nemsemake iku? Nah, pengalaman kang nemsemake iku pengalaman kang wis kita alami dhewe lan duweni kesan paling menarik utawa pengalaman kang berkesan mau cah. Apa ae mau ayo sebutaken. Lah ya bener cah. Nguwehi panganan sapi itu berkesan menarik ya toh. Menarik apa ora? Menarik pasti, seneng mangani sapi. Bar niku ana sepedaan karo koncone. Iku menarik iku cah. Menarik dan berkesan cah. Bar niku ana iki dolinan ning pesisir karo kanca, karo keluarga lan sak piturute. Iku jenenge pengalaman kang menarik cah. Jadi nemen semake iku pengalaman kang berkesan lan
menarik cah. Oke, paham pengalamanku apa? Terus lah ing jero pengalaman kang nesemake iku ana materine utawa ana kang njlentrekake teks lagi teks pelaporan asli observasi prasaja. Apa iku dalam bahasa Indonesia? Teks laporan hasil observasi sederhana. Saiki Ustaz takon, apa to observasi iku? Ana sing ngerti? Nah, padha-padha sinau iki digatekne. Observasi ya iku mujudake pawawas kanthi teliti utawa ngamati sawijine babagan kanthi teliti. Jadi observasi iku ngamati suatu penjelasan secara teliti. Kaya to kanca-kanca kepengin ngerti sapi perah, ya iku kudu langsung merono ngamati ningali to apa to sapi perah iki, kepiye to carane, kepiye to cara manganine, piye to perawatane lan sak piturute. Saiki ning observasi iku ana bagian-bagiane cah. Iki contone nomor 1 yaiku objek penelitian. Sadurung ngamati kudu ana objek penelitiane utawa objek penelitian. Iku kudu ana. Lah, iki contone ning kewan kebo, kewan kebo. Ana sing ngerti kewan kebo ku apa? Kebo cah, kebo. Ngertos nggih? Nah niku objeke kewan kebo. Bar niku ana dina utawa tanggal observasi. Tanggale tanggal piro, dinane apa cah? Ditulis ning kono cah. Sadurunge nulis hasile cah. Nah iki nomor 3 papan panggonan yaiku ing omahe Pak Marjani, Desa Tempur Sari, Kecamatan Donomulyo, Malang. Iku tempate cah utawa papan panggonan. Selanjutnya iku ana wektu observasi. Jam piro cah? Kanca-kanca bakal ngamati ku jam piro ditulis. Nah iku contohnya jam 6 sampai jam 7 WIB utawa waktu Indonesia Barat. Bariku ana nomor 5 yaiku peserta observasi. Peserta observasi iki cah yaiku anggotae utawa wong sing nglakoni observasi. Contohnya kelas 3 SD Anak Soleh nglakoni observasi utawa ngamati suatu tempat utawa suatu hal yang harus diteliti yaiku. Nah, nomor 6 yaiku hasil observasi. Lah hasil observasi iki cah ana strukture cah. Ingkang nomor 1 yaiku utawa hasil observasi iku ana bagian-bagiane cah. Kudu diperhatiaken. Ingkang nomor 1 yaiku deskripsi umum. Apa iku deskripsi umum? Ngrembukake babagan pengerten atau pangerten sewijine objek kang diamati. Jadi deskripsi iki menjelaskan mengenai pengertian suatu yang diteliti atau suatu hal yang diteliti. Ngoten cah. Suatu hal yang diamati cah. Ngoten. Deskripsi umum iku jenenge. Apa to cah? Deskripsi bagian iku perangan teks kang isine ngandharake kanthi jangkep bagian-bagian saka objek kang diamati cah. Maksudnya apa cah? Menjelaskan teks yang akan diteliti secara lengkap. Bagian-bagiannya ku lengkap cah. Teko cara mangane, teko cara perawatane, teko cara njukuk kotorane lan sak piturute. Iku jenenge deskripsi bagian. Ingkang nomor 3 nggih meniku deskripsi manfaat cah. Lah, iso diwaca ning kono. Deskripsi manfaat iki iku jelasno manfaate iku mau sing diamati. Jelasno apa wae ngono iku cah. Sing diamati iki contone kebo, kewan kebo. Manfaate apa cah?
dinggo nyengkal utawa dinggo mbajak sawah ngono kuwi. Iku jenenge deskripsi manfaat. Lah saiki tulodohe cah supaya kanca-kanca iki paham. Lah iki cah tulodohe pelaporan asli observasi. Sing pertama iku mau ana objek penelitian yaiku sapi perah. Ingkang nomor loro yaiku dina utawa tanggal observasi Sabtu 7 Mei 2016. Dan niku ana papan panggonan. Papane ning ndi? Papan yaiku peternak sapi perah kagungane Bu Kartini ing Kecamatan Tulur, Kabupaten Pasuruan. Waktu observasi yaiku tabuh jam 09.00 nganti jam 11. Dan iku ana peserta utawa anggota sing melu observasi utawa mengamati yaiku siswa kelas 3 SD Unggul Kreatif. Iku tulodohe cah. Iku ning kono laporan hasil observasi. Lah saiki hasil observasine cah. Ana judule yaiku sapi perah kagungane Bu Partini. Nah iki paragraf ingkang nomor pertama utawa podo pertama njlentrekake babagan deskripsi umum cah. Apa mau? Yaiku mengenai pangerten utawa jelasake pangerten. Pangerten iku pengertiane cah. Pengertiane sapi perah iku apa? Nah iki. Nah koyoke sapi perah kagungane Bu Partini iki sing bagian pertama yaiku jelasake pengerten. Iku iso diwaca sapi perah iku sapi sing diingu kanggo dijupuk susune lan dijupuk daginge. Sapi perah kagungane Bu Partini iku cacah ana 14. Iku contone deskripsi umum cah ngono kuwi. Bar niku ana padha loro utawa paragraf loro. Iku deskripsi bagian cah. Deskripsi bagian iki yaiku ngepuh susu ning kono iku jenenge meres susu. Ngepuh susu iku jenenge ngepuh susu. Lah iku jenenge deskripsi bagian. Ingkang nomor 3 cah utawa paragraf ketiga iki isik deskripsi bagian cah. Nah iki intine yaiku melu makani. Ana pengalaman melu makani lan ngepuh susu. Paragraf ingkang nomor 4 yaiku intine pakanane sapi perah. Apa iku pakanane sapi perah? Iku masuk ning deskripsi bagian cah. Ingkang nomor 5 yaiku intine regedane sapi iku arane celetong utawa bisa diartikaken ing bahasa Indonesia kotorannya sapi itu namanya celetong ya. Intine iku cah, iku masuk deskripsi bagian cah. Nah iki sing terakhir yaiku lah ing podo 6 iki utawa paragraf 6 iki bahas mengenai manfaat yaiku pengalaman sing nesemake. Dadi manfaate dinggo kanca-kanca yaiku pengalaman sing menarik lan berkesan. Iku jenenge deskripsi umum cah. Ngerti? Sing durung ngerti monggo ditangletaken. Monggo. Nah, saniki berdasarkan wau niku wonten deskripsi umum. Deskripsi umum niku ing paragraf kesiji cah. Yaiku ngrembukaken babagan pangerten lan cacah sapi perahe Bu Partini. Iku deskripsi umum cah. Ingkang nomor kalih menika deskripsi bagian ing paragraf 2, 3, 4 lan 5 cah. Sing pertama utawa sing A padha loro utawa paragraf loro ngandharake pengalaman ngepuh susu. Jadi mau iku wis dijelasaken ngepuh susu yaiku perah susu. Iku pengalamane utawa
deskripsi bagian nomor 1. Ingkang nomor 2 yaiku padha telu utawa paragraf telu yaiku ngandharake pengalaman makane sapi. Iku mau wis digarisi cah. Iku paragraf telu. Paragraf kepapat utawa padha papat ngandharake pakanane sapi. Pakanane sapi perah iku apa ae nang kono mau wis dijelasaken cah. Ingkang nomor papat cah yaiku ana ning paragraf 5 utawa padha 5 ngandharake regetane utawa kotorane sapi perah cah. Iku piye ae ngono kuwi cah. Iku jenenge deskripsi bagian. Deskripsi bagian iku mau ning kono ana papat. Ning paragraf 2, 3, 4, 5. Nah, saiki sing terakhir cah. Deskripsi manfaat. Deskripsi manfaat iku apa ae yaiku ning paragraf 6. Manfaate yaiku entuk pengalaman nemsemake sakwise ngadakake observasi babagan sapi perah. Jadi manfaate iku gawe pengalaman nemsemake utawa pengalaman ingkang menarik dienggo pengamate cah ngono kuwi. Jadi iku mau ana strukture ning hasil observasi ana 3 cah. Sing pertama observasi utawa deskripsi umum, sing keloro deskripsi bagian, ingkang nomor 3 yaiku deskripsi manfaat. Iku mau kudu diperhatikan ning hasil observasi cah. Kaya ngono kuwi saiki monggo sing durung paham ditekokaken kalian Ustadz. Mungkin iku ae, kurang lebih Ustadz pangamuntene. Saiki diakhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersuwun.